Kowe ndak duwe nomor cedhak. Duwe. Nomor piro kira-kira? Aku ndak ngerti nek model ngono kuwi. Nomor kula ora lho. Aku ora ro. Ngetokne raga minangka pelicin lah. Ngerti ora pelicin? Kuwi kudu genep aja melicin ngono. Ya. Lah iya to, Kang. Gusti Allah ki ya. Nek pancen ngersake Semar ketemu karo Togog iki. Golekane ta. Sak dawane lakon sak akehe dalang sing larang nganti tekan murah. Kowe tau tumon jejer Semar karo Togog dek ning ngeblek lho ya. Aku yo ora gagas yo ora mikir Mar. Nek terus ketemu karo kowe nang kene. Lah iya. Slamet ya Kang Togog. Yo. Krana dongamu nemu rahayu. Kowe kok ana ing Bukit Pengging kene. Ora ndene ngono. Lah. Kodrate ya Kang. Aku karo kowe wis digaris karo Gusti Allah. Sing tak tutke kuwi bola tengen, iya ta? Iya ta? Iya ta? Lah, kowe ngetokne bola ki kiwa. Ngono. Iki wis kodrat dadi kala mangsane aku iki cok ngresula. Nyang sapa? Nyang awakku dhewe. Kok diresulake iki perkarane apa? Aku pengen sing tak omongi kaya sing kok omong kuwi. Lah terus nanging nyatane ora bisa wujud. Sebabe tak omongi malah misuhi aku. Piye modele ngono kuwi? Ngene lho Kang. Ngomongi wong, nuduhke wong saka peteng dadi padang. Ya ora weruh dadi weruh. Sing penting awake dhewe iki wis ngandharake. Iki lho dalane nyang swarga, iki lho dalane nyang neraka. Nek manut ketentuane Gusti Allah, iki mengko ora usah kok goleki swarga teka dhewe. Tak baleni, Kang. Nek pancen kowe padha manut ketentuane Gusti Allah, ora usah digoleki swarga iki teka dhewe. Ora beda rasa gawe lungan. Angger ambene dadi lungane wis katut. Mereka ini bukit pengging. Jangan takut. Ini siapa dah? Gustiku Ratu Prameswari Negoro Kasato nggih Gusti Putri Dewi Sumira. Guru-guru audio. Ning beda. Monggo kan kene iki nggone wong golek tangga ben laras. Lah sing kok loro kok. Aku namani kondo, wong kowe ngerti dhewe apa sumandang. Dalam rangka untuk sembuhnya tahun ngarep kuwi bar Desember 2020 lah. Waduh tenan. Lha iki nomor iki jeru tenan. Kowe ndak duwe nomor cedhak. Duwe. Nomor piro kira-kira? Aku ndak ngerti nek model ngono kuwi. Nomor kula ora lho.
Aku ora ro. Kalah karo Mbah kami kok ngeblek lawas wae. Bawa lawas sing kagungan daline ya. Sakmono gedine. Oh apa? Tahu lah jan nggih nanggap wayang Mbah Sukron Suwondo cek ora oke. Ora 2,5 juta tanggapan wayang dhewe semono 400. Ngono iki jan. Mereka kami kok kencok kok ngono kuwi. Kabegane kok tekan semono. Wes, bawa iki sempulur rezekine ngono. Ana sing teko. Ana. Iki ijol ngono piye? Ijol ketemu piye ngono mate? Apa dadak nganggo petung? Lho, lha iki kan yo mikir jalan rangka untuk ya iya ta. Ya. Ngono ya sing ndangi srawak. Coba iku kok makin ngidul. Ngidul tenan yo ora eneng jatine wangi ngombe. Nek teko karo anis. Tangga bening. Cocok kan ramasana. Nomormu kuwi tak jaluke piro to? Iya, 3 kuwi tak jaluke tak ijol iki sing 110. Petung sampean piye ngono? Aku kudu kepiye? Ngetokne raga minangka pelicin lah. Ngerti ora pelicin? Kuwi kudu genep aja mecin ngono. Ya. Lah aku kudu ngetokne piro piro. Lumrahe ini biasanya 1 juta Pakcik. Larang men. Lah kowe sing mantri nganti tau ngarep silakan. Iki engko dilungkas 5 menit 10 menit mesti tubruk karo wong liya ngono lah. Ngono lah. Aku sapal ngono iki. Sampeyan butuh ndang waras apa butuh ngenteni tau ngarep? Ya wis ya. Ora dadi apa. Ya, wis sayuta. Jalur iso juragane ngono. Rasa dadak bingung wae dadi kelangan. Iki rata itu lho, Mas. Wis, iki nomere enggak. Wis langsung mlebu. Kuwi pas gilire juraganmu iki. Masa? Monggo Kanjeng Ratu.